rizki disogok duit ya ora iso. Mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso. Jodoh dibayar piro nek ora jodoh dibayar piro ya ora iso. Ditibakno dijunjung teboke apa enake? Ya nek dijunjung nggih mbut gawe ayo. Ceket-ceket wis mulai kabeh, kiai mulai, bupati mulai bar. Tingkatan sing biyen edan saiki kudu ana perubahan, duren-duren roti-roti, biyen-biyen saiki yang lalu biarlah berlalu, yuk tatap masa depan. Wong pelaosan sawalan iman peningkatan, ojo ngantek pisan-pisan ninggal donya mati kejo mati nggawa iman. Allahumma awalu man yud'a ilal jannah yaumal qiyamah. Pertama kali besok dina kiamat menungso sing diundang dening swarga sinten Pak? Alladzina yahmadunallah fi sarra'i wadh-dharra. Wong-wong sing syukur dateng Allah dalam keadaan lapang bunga, rupek susah tetap alhamdulillah. Barang alhamdulillah pun disyukuri Pak. Rizki ki ora mung duit Pak. Sak serotan ambekan iki regane larang, kesehatan iku larang. Rumah sakit magetan nek teko njaba didelok apike bangunan cecetan mlebu jerone wong do sambat tangisan golek oksigen opnam. Sak serotan oksigen alah bayare larang. Jenengan sewengi menelengi kiai nyerot ambekan ping pirang-pirang kuwi utang. Niko yodo lali nang syukur nang pangeran. Sorful abdi jami'a ma an'amallahu bi alaihi, menasarufkan menggunakan semua kenikmatan kanggo golek ridane pangeran. Nikmat sehat digawe taat, ojo digawe maksiat. Kesempatan kula jenengan bendino jasmani digisi, urung antek ndeprok rokok kopi wis diteri, sego nasi kuluban sambal terasi, walah tambah udut piar niki jasmani. Roh ati kedadan teko langit. Sing iso makani roh ati kula jenengan ya kudu perkara sing turun teko langit. Apa rupane? Al-Qur'an sing diturunake dateng junjungan Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disampaikan dateng para MBC kiai-kiai minangka dadi warisan. Kula jenengan ayo nekani pengaosan. Wong pelaosan kok ya ora ngerti basa iki lho. Nekani pengajian ya ora apa-apa, suwe ora jamu. Alhamdulillah gitu kan. Alhamdulillah ya Lukman, masyaallah ketemu bolo. Moga-moga panjang umur, panjang yuswa. Shallallahu Muhammad. Shallallahu Muhammad. Niki monggo pertama kula jenengan ya Allah, khalaqallahu taala al umura li ta'abudi la li tanaumi. Kula jenengan dikei panjang yuswa, ayo ibadah cedhak umri Gusti wa kawasa. Wis tuwa kari ngenteni metune nyawa, kudu beda. Wis tuwa tambah umur, ayo sing teratur ben makmur ngantek bisa ning alam kubur. Aja mung gawe leleangan, rusak donya niki mung perkara telu: siji kakan omongan, loro kakan makanan, telu kakean ngantuk. Ngaji esuk jari sibuk, ngaji bengi ngantuk. Kopi disediani, rokok diteri, mung kari mentelengi. Ora ngurus ngamplepi, urusane ya Pak Agus iki. Lho ngono kok ya moh dugi ya Allah. Shallallahu Muhammad. Ayo dong ngaji nang pengajian, dandani iman supaya tenang. Sapa ngaji ya entuk ganjaran, ganjaran esok munggah kamulyan. Iki duripke Mas, sone tukang sondasmu diter. Nyetel ning dindasmu. Oh alane kono. Ayo le, laris-laris le. Iki sonmu ki diorekake ngono lho. Operator kok ora bengok-bengok iki duripno kabeh iki cah bayaran cah iki. Ayo dong. Duripke. Rasa senenge krungu Al-Qur'an, nambah imane marang pangeran. Mulane aja dak ketinggalan, wong
pelaosan ayo padha pengajian. Ya Rasul, salam alaika. Sehat selamat, wasilah sholawat, selamat dunia akhirat. Duh ibu bapak zaman wis edan, imane anak do keteteran, lali sholate lali sembahyang, koro-koro HP WA Facebookan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sing muni Allah muga-muga umrah. Pasukanku bangsa kok ngowoh kabeh lho. Allah kok malah ngowoh. Wong sing iman kulon jenengan pelaosan mireng kene iki ya Allah papringan kelakon enak sido mukti amin Allahumma. Niki pelan-pelan alon-alon betina turu apa ora kesel, betina gletak apa ora pegel, sekali-sekali ngaji diawali sholawat Nabi, muga-muga dawa umur gampang rizki. Kanthi sholawat awak sehat, asa murad minggat, selamat dunia akhirat, besok itu syafaat kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang iman. Monggo niki. Kula panjenengan diundang Quran, Gusti Allah lek ngendika he wong iman, jenengan tekai kesempatan rupane panggembleng kawah condro di muka poso siam, rino sampan ngeleh begini traweh niki. Dosamu kaya bayi abang gak duwe dosa wong iman. Amanu billah, kowe percaya nang Allah, kowe yakino nang Gusti Allah. Alam azali, alam kandungan jabang bayi, ning jero wetengan dikai sikil protes, dikai tangan ngamuk, dikai motor ana gunane, dikai cangkem ora ana gunane. Malaikat diprotes gawe apa sikil mancal-mancal mak. Iki ora kanggo saiki si bayi. Sok kowe bakal ngerti babar ning donya la ilaha illallah, sikil iso belandang tangan song kowe kerja werna-werna. Ya Allah, moto jebul kaya ngene ana gunane ning donya, ana gunane, ana buntut sithik barang biyen ora ngerti gunane. Saiki kok bareng ngerti. Ya Allah, Mas Gale engko bakal ngerti rasane. Joko-joko kuwi ndang rabi iki bekakas ora mung kanggo nguyuh, ngrabekno. Iki kanggone ning donya. Iki kula jenengan kon poso mboten kangge ten donya, gawe apa kok poso, gawe apa kok ngaji, mboten kangge sakniki. Kaji umroh kanggo sok, ngaji kanggo, poso kanggo, salat kanggo. Niki kangge sok, Pak. Amanu billah, percaya datang Allah, la haula wala quwata, ora narika daya, ora napikatan manungsa. Kok ngapak gede dalu kula ngaji Tegal kaya gue ngapak-ngapak. Nggih, paknya teka kepriwe aku sing ngono. Niki nyuwun sewu. Ora ana menungsa sempurna. Umpami Pak Agus Subianto iki kaya Pak Prabowo jenengan. Ning bedane niku mburine ngene ngarepe kalih niki ya Allah padha Pak Subianto sampean presiden sampean. Jos Pak Agus sallallahu Muhammad. Ngeten iki pengajian ngeten iki. Pak Agus Subianto dhewe ora iso. Butuh tukang nginceng. Niki live streaming Pak Agus. Ten pundi mawon manca negara pelaosan iki Magetan kondang Pak Wakil Bupati niku wah Pak Wakil Bupati nek tengok-tengok jejer rakyat Masya Allah sehat-sehat amin Allahumma. Niki Masya Allah Gusti, ternyata menungso gak ono sing sempurna, sithik keluwihan kathah kekurangan Pak.
Wong presiden ya butuh menteri, Pak Bupati butuh wakil bupati, lurah ya butuh RT. Kiai ini ya butuh santri, santri ya butuh kiai. Pengajian rame ono kiai ini gayeng, kiai pidato dhewe ora ono pengunjungnya. Aku kiai gendeng. Maksud kula ayo bareng-bareng. Mbah Lurah matur nuwun, yang terhormat kepala desa, sak perangkat, Mbah Mudin matur nuwun. Niki lantaran jenengan nabuh nyilih tangan Imam Mudin imamin agomo niki kula nglanjutno tugas jenengan. Mugi-mugi ya Allah sedaya perangkat paringono sehat niki rakyat masyarakat umat nuju jalan selamat dunia akhirat, amin Allahumma. Ayo kula jenengan Pak wong iman Pak. Malaikat niku nyindir ngenten Jibril kok. Alaman taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi. Eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran, berarti wong iki wis wani metu saka rahmati pangeran. Dikai kesempatan umur panjang wayah sembayang malah mlayang, ora gelem salat saya nekat malah tambah maksiat. Nyun sewu niki nyun sewu. Ya Allah, karikat paringan nikmat werna-werna menungso dolir wae perdu kewajiban ora ditindakno, pelaosan sembarang tukul apa-apa werna-werna ning zakat ora ngetokno, sugih bondo kaji umroh gak lunga, duwe dhuwit ora tau korban ngentri dum-duman korbane tangga. Ramadan setahun sepisan kok ya ora poso, melu bodo takbiran ngubeng desa, poso ya bodo, ora poso ya wong ya teko masjid andan banteri kaya ngono kok ya ora mara malah takok kae sing ngandan. Ya Allah Gusti, nikmat dikei sehat ora malah taat tambah maksiat. Sungguh kau manusia yang lupa atas nikmat yang kau terima hingga kau lakukan. Ya Allah Gusti. Iki kendang iki musiknya mau jadi putan paten itu guys, ya Allah. Sungguh kau manusia yang lupa atas nikmat yang kau terima. Bila engkau salah tak mau menyadarinya hingga kau lakukan dosa seenaknya saja. Bertobatlah ayo bertobat, selamatlah akan selamat. Ya Allah tobat, ayo selamat dunia akhirat, amin Allahumma. Sesuka hatimu engkau hidup di dunia, tak tangismu hanya ujian semata. Ya Allah, ujian Kau tahu amal baik buruknya manusia, ada balasnya atau juga nerakanya. Oh iya, sungguh kau manusia yang lupa atas nikmat yang kau terima. Bila engkau sadar tak mau menyadarinya hingga kau lakukan dosa seenaknya saja. Bertobatlah ayo bertobat, selamatkan akan selamat. aku salah berkata, maka tanganmu yang bicara. Rupanya kau pikir tanpamu aku tak makan, hingga kau lakukan aku seperti hewan. Lepaskanlah aku, lepaskan Ya Allah, suami kejam, ojo dumeh dadi wong lanang. Donya ora ana wong wedok cepitno lawang bekakas bukan. Sungenyek karo wong wedok, bojo nesu kempit 2 minggu, ngoser yo ben. Suami kejam anjenan, ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad.
pun alon-alon niki jagong-jagong sik niki ya Allah. Pak Agus Subianto biasanya delok YouTube saiki ketemu langsung alhamdulillah. Pun monggo niki pelan-pelan ya Allah. Ayo tujuan lah nopo omah-omah niki makosidun nikah Mas Galih yuk dipikir makosidun nikah sejo karepe pernikahan iku nopo tujuane apa siji isti'anah fil ibadah tujuan omah-omah kanggo bantu ibadah ije Joko Prawan sembayang abote ra karuang subuh kawanan bareng duwe bojo duwe kanca duwe teman akhire iso tangi bengi gugah-gugahan siji tambah siji 17 lho kok saged siji imam loro makmum niki jamaah ganjarane wis 17 derajat beda. Wong nikah kamulane semudini wong nikah niku sempurna agama separo agamane disempurnakno salat 2 rakaat kanggone wong sing wis duwe bojo luwih utama tinimbang 80 rakaat kanggone sing ijeh jomblo rungokno jomblo-jomblo kuwi rapekno iki bekakas ora mung kanggo nguya rapekno masuk kabeh niate ibadah kiai dadi pengurus ngeten niki ya Allah Gusti ujiane warna-warna urip niki pancen masalah hadapi masalah jangan lari dari masalah malah tambah masalah wong pancen urip iki masalah dadi wakil bupati masalah ora dadi masalah dadi kiai masalah ora dadi nek ora dadi pengurus mau mangkat kumpulan kok iki MBC kono ora MBC kene anggere dadi pengurus kok nesu iki jajal. La ilaha illallah duwe bojo masalah ranti bojo duwe anak ranti anak pancen urip iki masalah kok ku tahu amal baik buruk manusia sakarepe kula jenengan lah apik olono cawisan kok ya Allah tangis tawa seneng susah niku ujian kabeh niki ujian ya Allah ayo golek mardotillah niate gawe ibadah lisan gampang ngucapno angel nindakno iki dina rusak perkara 6 perkara niki karena apa sitatu asya tuhbitul akmal ono 6 perkara sing dadekno gagar wigar ngamal menungso gagal gak ditampa sing pertama napa al istighalu an uyubil khalqi seneng ketungkul sibuk golek eleki wong liya padahal awake dhewe bosok kakean nyun sewu Pak Wakil Bupati enten dawuh ngeten idza lam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing mitnah ora ana sing iri ora ana sing drengki ora ana sing hasud ora ana sing serik sumurupa sejatine sira uripmu gagal mula nek difitnah pun jarke mawon suwe-suwe bangka dhewe wong berarti niku berkah wong nek difitnah berarti berkah amin Allahumma wong diolo-olo berarti mulya wong diiri diterkeni dikasuti nikmat dugi saya gedhe perjuangan suryatan tan fidyatan ngene wis salah ngono salah ya Allah pengurus serba salah kok oh kalau sugih paling yo golek tuyul ngono iki jajal ya Allah tuyul niku TUYUL T niku tekun wong ki nek tekun ra ketanggo tekan kok bakal tekan step by step selangkah demi selangkah niku usaha direwangi gawe roti betul sing nggih ta sallallahu Muhammad nek mlenuk roti ini kok mau kan ya Allah Gusti Masya Allah iki sponsor lagi ya Masya Allah usaha al harokah barokah angger gelem polah-polah obah-obah ayo untuk berkah lah kok ora gelem nyambut gawe pengen untuk kaya gedhe ning ndi playune ngapusi kancane lho ngene iki jajal ya Allah Gusti gegeren donya niki masalah MBG la ilaha illallah sabar sallallahu alaihi sayyidina Muhammad niki lho Pak ora gelem usaha nek ana kancane sugih serik padahal tuyul iku penting TUYUL niki lho
angger usaha rakyat tang nyoblek-coblek suwang eting kelenter mampu ketundung gudel Pak Gemole rak diri sapa guyu delik sir pong delik kopong sir pong delik kopong sir pong delik kopong sir pong delik kopong niki aja sembarangan niku rakyat tang nyoblek-nyoblek napa pelaosan lho gembili sak kendi-kendi ganyong sak gentong-gentong jagung ledung-ledung tewel sak gudel-gudel ekol sebakul bakul kentang panen pirang-pirang lho kiai nek tok angger panen kentang gawe rongsak alhamdulillah yai nandur kentang saged damel tumbas kathok mangke semongso-mongso kathoke suwek kentange metu ngosek ta rungokno sik rungokno nandur kentang kena gawe tuku kathok niki kathoke lho rungokno sik nandur kentang ngene mriki lho Bu nandur kentang mriki kena gawe tuku kathok semongso-mongso kathoke suwek kentange metu kentang sing kene iki lho kentang sing ning kene iki lho nandur kenal ayo metu kentang to yo pikiranmu kentang sing jero kathok kok kurang apa rakyat tang nyublek-nyublek napa suwenge teng glenter suweng anting-anting mutiara duit emas ki diler kok kowe anggere gelem kok cublek-nyublek napa-napa usaha keringet mulu sing barokah mung mbok keloni duit ora mbok kei pamite ning pasar tuku terasi lah kok terus minggat ora bali tanggaku jenenge Sri yo ngeloni duit dikai ora mbok keloni le duit iso mbok transferke bekakasku yo ora iso COD lho nggih napa mboten ya kudu njaba jerone ngono lho guys lho kok guys lho la ilaha illallah tanpa duit ora iso suwenge teng glenter mampu ketundung gudel niku bayi cilik anak iki lho mampu duit seneng kok nangis gulung kumbing walah kano 20.000 bodho ngene iki wah ya Allah cah cilik-cilik niku muter anak 5 mlaku nggone makne dhe mulih 50 ekuran 250 makne entuk duit tok anak kon ngemis kabeh kok lah kok semene tok anu Pak nggone Pak Demin ki zong ngono ki jajan ora oleh ngono ki ngarani zong kok jajan la ilaha illallah sallallahu Muhammad cah cilik mampu duit seneng kok kayak 20.000 ya Allah mae pentol mae mas aku kecil belum tahu yang ngomongil tak sentil cah cilik mau nek Pak Gemo gerang gaplok tuwa nek ora duit matane ijo kok Pak Gemo lirak-lirik nek ora duit matane ijo ya Allah wong edan malah dandan bengkong gawe omah gedhong durjana saya ndodro begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet ha kadang kok la ilaha illallah guyumu apa pe balik kok Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kacamata las ditenggo kok kene ora bloloken kok ya Allah Gusti sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi disuting ning TV yo jeng guyang-guyu kenter kuwi kok sirpong delik omahe magrung jupine kinclong masih mak tak tombong mobil melong-melong besok akhirate kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten neraka golek duit riwangi do stres entuk duit nggo jalan-jalan jale nggo ngilangi stres duit entek strese balik neh kok saiki sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira milih pundi Pak dadi wasuke nek penyakitan mobil anyar tes bokonge udunen 3 lha piye lek sate rong truk kono ku iso ora wani mangan darah tinggi mbing mlinjir boto angger mejono ora wani mangan asam urat wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso arep mangan ora kena mergo awake lara sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa arep tuku duwite ora ya Allah Gusti mula sing nomor 1 niate kanggo ibadah Mas kali niate ibadah Mbak Akidah niate ngibadah umbah-umbah olah-olah ngurmati bocah lumah-lumah ku yo ngibadah golek maisah ku yo ngibadah Allahumma rungokno niki nduk
Njogo maksiat netra, biyen weruh pipi alus kepencut, ora seman kepelut, ora igulan kepentut-pentut, tak durung duwe bojo. Saiki wis nikah rapi Mas Galih, wedang jahe nggo tulak angin, nek wis duwe dhewe ora usah pengin, mung beda bungkuse jerone padha wae. Ora percaya bukai apa piye? Lho nggih napa mboten? Ya Allah Gusti, ya ora ilmu mak la ilaha illallah. Pikirane kok ya Allah. Niki tujuane nek wis ngeten iki banyak bintang di langit hanya satu yang bercahaya, banyak wanita cantik yo mung akidah yang tercinta. Lho ngono akidah yo ngono, kerembulan naik onta. Lho yo jadi protes wong parian kok. Kerembulan naik onta. Banyak pria tampan yang Mas Galih yang tercinta. Ya Allah, langkah wong liya sing tak damani nang dunya sekliyane rika dilagalia. My name तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके दिल लगा लिया. Oh, wis ngomelakan titi kok. Pokoknya tujuannya omah-omah siji gawe ibadah, ora mung penganten anyar, penganten kawak sing luwih penting yuk. Ayo Pak Bu sekolah sak jangkah gawe ibadah. Ngaten nggih Bu? Nggih Pak nggih. Sing penting penganten kawak rungokke, manten anyar rasa tak kandhani wong bocah ki pinter, bocah sarjana, bocah ki seneng-senenge ora usah dikandhani. Manten anyar iki gak ana wong manten anyar tukaran. Masyaallah, nguyuh wong loro, adus wong loro entut sedepe ra karepan jek manten anyar. Telek kambing bulat-bulat temblek rencung rasa coklat. Sing wedok entut maktit apa mau dientut Mas, aduh manise. Tapi nek muni anake loro telu kok ya Allah diapur mau ngebrok minggat kono. Lo sesuk meteng meneh. Ya Allah, shollallahu alaihi sayyidina Muhammad. Siji tujuan omah-omah iki gawe ibadah. Mula gagar wikar tanpa karya, aja seneng golek eleke wong liya, awake dhewe mesti enek kurangi mesti ana. Lho kok ngene iki, ora kok wong lanang dumeh wong lanang, wong wedok dumeh wong wedok. Kedah rukun, rukun iku enak. Apa wae nek rukun enak senajan ki mau nek dhewean ora enak. Jajal umpama jenengan dhewean gembrojos kemringit umpama terus sampean ngambung kelek sampean iso mendem tek dhewean tapi nek apek niku nglumpuk. Apek kalipek iso ngono ki rukun ya sedep kok. Ngeten iki lho, apek nglumpuk sedep. Lombok nek pangan dhewe alah gaber-gaber gak enak. Nek mbok nom rapati nek mbok tuwa Kang gaber-gaber tenan. Brambang tok mbok pangan dhewe ya ora enak. Uyah langsung mbok cendoki apa ya ora mrodoli usus iki. Umpama terus mangan ajinomoto langsung disot dhewean ku ya ora enak. Barang iki nek dhewe-dhewe pancen ora enak, tapi nek kon rukun jajal to. Barang sing ora enak wadahana dadi siji ning cowek Lombok Brambang moto terasi tambah uyah kei terasi sambel Raden nunan. Inu tenan. Lho nggih napa mboten? Rukun yang sak pore iki dandang dadi kuntul dadi dandang wong liya dadi sedulur dadi wong liya perkara sepele dadi gawe iki dina bodho wong liya diparani mara sedulur tunggal BOL jejel griya kok ya ora mara ngono ki ya ana wong ya teko dadi banyu moh nyuwek dadi godhong moh nyiduk dadi banyu moh nyiduk dadi godhong moh perkara sepele ya Allah Gusti. Mula niki halalun bi halal niki ayo rukun enak Pak. Nek gelem rukun lho, ibu merek mboten iki? Ibu rungokno. Bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok gojolanan tok. Lah mbok sentik bekakas kok ngene iki. Ora ana balung iso ngacung. Bagi rono bagire ih nek mbok slenti tok ancen ora enak yo lho temenan Pak bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir mbok iliri tok yo ora enak wae wong wedok yo ora enak wae wong lanang kuwi yo ora enak tapi nek mbok tokno kon rukun nunan masuk ya Allah rukun saiki ki angel ra karuan kok
Pengurus lama kan karo pengurus baru niku. Lah iki ono MBC ono kalbe ono nikahan mlayune mlayu dalah. Sallallahu Muhammad. Mun sing ajeng mulai sik mboten napa-napa. Mboten napa-napa urusane kali Mas Agus Subianto. Sallallahu Muhammad. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Niki monggo kula panjenengan kabeh nek diniati ibadah, insya Allah barokah, sakinah, mawadah, warahmah. Allahumma. Ayo Mas Galih kerja, Pak Ijo, Pak Ijan, ora kerja ora. Lah dalah yo kerja wayang ibadah. Oke? Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ngono lho Masku. Ya Allah Gusti, pelan-pelan, alon-alon. Pun ngantuk napa derek? Yuk ngantuk yuk. Terus donga malah cepet ya Allah Gusti. Ya Allah nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibadahi. Golek duit, mobat mabit, salat mung 5 menit, ping 5 menit ijake sing kanggo golek duit. Nggih mboten? Ning omah kowe wegah nganggur mbok undur-undur, petani do lali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar-kacir, pegawe do karepe. Ya Allah, syukurmu ning ngendi kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar, butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Lunas utang meneh. Angger lunas utang meneh kon ra ngelu piye to? Lunas ganti PCX. La ilaha illallah. Mingkup mekar meneh. Bang Kidil, Bang Plecit, Bang Setan, ya Allah, bar subuh ning ngarepan kok. Jelotok Bang Setan tekan kene ora Bang Setan niku. Ya Allah sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Lu sing lanang diriwangi mletek gegere, sing wedok bendina CO. Boyo sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Sufra ora apa-apa, sing penting kang fungsinya. Sampai lokasi menelingi kula, sufra ora apa-apa, bangsar sufra ora apa-apa, ora kudu PCX. Sufra 1 juta kenangan daripada PCX 1 juta per bulan. Ngeluh malah sampean golek angsuran. Wis pokoke dinikmati bangsar-bangsar ora apa-apa. Asor tata nggiri sementing mulya makom derajate Allahumma. 1 golek ilmu, 2 berjuang, 3 nyambut gawe. Wis tau tuku klambi dhewe, tuku bensin dhewe. Sing penting barokah awak waras. Bualah anak jemika bojo meteng meneh. Bangsar alhamdulillah. Lho bangsar kali kiai mlebu swarga dhisik bangsar kok. Cek lokasi aman yai masuk mlebu swarga bareng kiai, bareng mlebu bangsar metu naik. Lah subuh orang ngepam kok. Terus ngepam subuh ora sembahyang. Ya Allah Gusti. Lah wong ngepam pengajian kok subuh ora sembahyang Bang Stridian. Awas kira anak buahku ki ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niki monggo ora kudu gengsi, sing penting fungsi. Avanza ora apa-apa, sing penting fungsinya. Ora kudu pajero panas njobo. Delokon suarane didit kuwi kredit. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Nyun sewu Pak Wakil Bupati, jenengan sesuk tasih enten tugas. Jenengan menawi badhe kondur yen mboten napa-napa. Estu saestu niki. Iki aku mesake arep mulai isin kok. Jenengan kondur yen mboten napa. Nek jenengan mengke ngunjungi, kula ngajine sedhelok mesake sing ngundang niki kowe. Mulane nek suwe-suwe mesake sesuk tugas penting kok. Saestu Pak Wakil Bupati jenengan sampun nenggo sawetawis katuran anu mawon mboten napa-napa. Kula betok mesake kok piye. Saestu bolo nggih, monggo saestu Pak Wakil. Los iki. Los. Oke, baik. Wah, iki Wakil Bupati istimewa iki.
Biasanya kita nyambut mulai kok. La ilaha illallah. Sehat Pak Wakil Bupati, sehat. Tututi Pak Wakil. Iki ngene kok nganti digotok malaikat tempiling malaikat. Boloku iki sallallahu Muhammad. Niku ya Allah kula ewet kok rasane iki nek kedak-kedak kesuwen. Wakil Pak Wakil Bupati ngantuk sesuk iki gotok. Oh, lanjut. Oke, baik. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan ngantek tengah wengi ngajine dilosake Wakil Bupati Jose. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Mikir rakyat, yo mikir akhirat kembang rawit. Amwalim wa anfusim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong sing iman, wong sing ibadah nang pangeran ora bakal mamang. Ngeten iki masyaallah. Berjuang kelawan jiwa raga harta benda, merangi hawa nafsu sing kudune ngantuk mulih mapan turu tetep mendelengi kiai golek ngilmu niki masyaallah ulaika humus shadiqun. Wong sing bener, wong sing temen, wong sing jujur, sing makmur besok ning alam kubur. Amin Allahumma. Niki nyuwun sewu, aja mamang kangelan entuk bayaran, nandur mesti ngunduh. Kawruhana hakmu ki apa, kewajibanmu kuwi apa? Ruwet renteng ing donya, jalanan menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane ngurip, wis ora tertib. Seneng golek elek wong liya padahal awake dhewe bosok kakean dosa ya Allah. Mula ngaji ngatur jiwa dandani ati jenengan tengok-tengok kaya ngeten iki Fadlul Muta'allimin ditulis kaya dene fadilah wong ngaji besok aji rekoso mulya tirakat munggah derajat. Allahumma metu teko ngomah medun malaikat ngepiyakno suwiwi niki jenengan mangkat ngaji malaikat ngepiyakno suwiwi mangkat ngantek bali diawat-awati wong sing ngaji niki disoting malaikat sing entuk senek loro sapa ngono ku yo ketok dikandani kok iki wong sing bakal entuk nikmat entuk rahmat awake sehat asam urat minggat. Amin Allahumma. Masya Allah jenengan tengok-tengok ngeten iki masya Allah dijogo saking tumindak Allah tumindak dosa umpama jenengan ora pengajian gak teko ning emperan ngucah tangga sampean numpuk dosa ora krasa bareng teko slamet sangka dosa. Allahumma kiai ki sok rahmat jenengan kok gelem mentelengi kiai entuk barokah kiai katutan entuk rahmat awak sehat asam urat minggat entuk barokah ngaji. Allahumma sak jangkahan selangkah demi selangkah munggahno derajat selangkah demi selangkah dosa kula jenengan di ngapura. Monggo kula jenengan jasmani dipakani, rohani ya dipakani, jasmani pakan sego lawuh sayur, rohani pakan pangendikan dawuh pitutur, jasmani kurang mangan gering guru, rohani kurang mangan sok keliru. Ayo ngaji golek ngilmu, besok bareng-bareng swarga mlebu. Allahumma. Ya Allah Gusti, mikir repot ora ana lebare, Pak. Nomor loro tujuane omah-omah ikhrajul alladzi yadul itibasu bil badan. Tujuane omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu iki ora dintokno awak pating greges.
apa to ki rungokne sik rungokke tujuane omah-omah Mas Galih dipikir iki Mas Galih ngono pokoke tujuan omah-omah kanggo ngetokno banyu nek banyu kira dintokno awak pating greges bojo nesu bukaan bekakasmu masuk lanang ngamuk udah puntok waras-waras lu kadang kok lu temenan lu tak kandhani manten anyar lho akidah bar salat isya engko rasa katokan kekno lho manten anyar kok katokan hukume makruh lu tenang kok bar salat isya wadaan toto ora usah katokan kekno karo tawa-tawa Mas lho manten anyar iki penting kok Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwa mara tuwa Pak Gus Subianto ngene iki nek ndi mantu anyar aja ngantek niki nyun sewu gawekno kamar sing rapet aja nganti ana sing bolong urung ngantuk ento-ento turu aja ganggu arep digaweke putu aku kelingan zaman cilikan kula mbiyen cara Kiai Lukman itu gak mending cabut-cabut cilik biyen kan turune masjid ngoten iki lho. Biyen langgar dereng musala dereng langgar geladak niku lho dereng enten listrik, listir oncor ufli. Lho kiai kan fasih ta ufli. Aku kelingan biyen cilik niku ya Gusti meja cilik iki dikai ufli diadepi Mbah Yai Bapak Tabah Bakas Robi tantu matur ronto maru babi turu ngono kae. Biyen turu ning langgar ngoten niku nemu musala ya Lukman kiling-kiling to. Biyen cah nom-nom bocah-bocah iki do turu ning langgar ngoten niku. Lah omah biyen kan jeh cara desa kan omah gedhek ngoten niku. Omah biyen kan elek-elek gedhek ngoten niku. Lah dalah manten anyar bocah nom-nom sing do turu ning langgar ngoten niku. Ana manten anyar kok alah ya Allah. Sing jere gedhek dipoteli nginceng kok. Aku melu kok. Lah dalah do malah bareng ambruk niku wah ngamuk mantene kok. Mula kamar kudu sing rapet. Urung ngantuk ento-ento turu. Enten ceritane manten anyar arep garepe erpane ora turu-turu gelisik. Ayo Dik, alah Mas jedo melek Mas. Lah iki wis kaya ngene, taleni sik Mas. Aja ngono to Dik, ayo to Mak. Ayo to Dik wis kaya ngene. Alah engko lho Mas, wong Pak Ije melek kok Mas. Isin kok omahe. Alah ayo to Dik. Wis Mas tak kandhani iki gandeng wido melek ya Mas yo. Di kesempatan buka sumbangan manten gak sido gara PR buka sumbangan Mas tulisi Mas. Ya wis Kang Pardi 100. Kang Cupri 150. Akhir kendu begagas iki kon tulisi. Bocah iki ngano sing lanang nganu utang kae. Lah yo Siti anu gelas kadune iki werna anu gelas ngono kok. Terus Parmi piring warna-warna kado dibukai semoga gak sida gawe bukai sumbangan. Delalah ana entuk kado, jelalah dibukai isine jam tangan. Dinggo karo sing wedok. Delalah jame ki rada cilik, sing wedok ki muni ngene, "Mas, kok sesek?" Lah pakane krungu, "Ancen ngono, Nduk. Pertama pancen sesek." Iki apa? Wong tua kon turu kok ya ganggu ya Allah Gusti. Mula kudu sing rapet, aja ngantek ganggu arep digawekno putu. Sallallahu Muhammad. Nek gawe anak nganggo apa Mas Galih, aja ngger plak-pluk. Lho, wong arep nandur pari kae, ya diresiki sik sawahe, kira akeh sukete ya dibabati. Sawah ki lho. Pikirmu kok tekan kencing-kencing lho. Nek arep nandur ngono iki aja kesusu langsung tengah yo pinggir sik to Mas Galih. Sholawat ping 17 bulke bathuke. Arep munggah maca bismillah sik ping 21. Lho dikandani kiai kok. Suwan iki ngono ki jajal. Allah manjanibni syaiton wa janibni syaiton marozaktana. Mas Galih mau hafal napa dereng niki? Nek durung hafal tulis dhuwur amben. Angger munggah diwaca. Ben dadi anak genah soleh-solehah. Allahumma aja ngger plak-pluk kaya tanggamu gawe anak orang go jopo bocah dadi rambut semiran abang kaya BMD bule mung ndase kok. Dompet ra ono isine gayane dirantai lho sing nyolong sapa to Le.
Mula nek gawe anak iki nganggo jaba lho iki penting kok. Kanjeng Nabi seneng ra karuan nek umate duwe anak pirang-pirang bakal duwe umat akeh arep pamer karo nabi-nabi rasul sadurunge paling akeh umatku mula gawe anak sing sakake Kanjeng Nabi luwe seneng. Anika iki kok iso mutamati to guys. Anikahu sunnah niki nikah niku sunah Kanjeng Nabi. Nek wong ora gelem nglakoni sunah Kanjeng Nabi, nek ora rabi ora dianggap golongane umat Kanjeng Nabi. Mula ayo ndang rabi. Shallallahu Muhammad. Niku diniati ibadah Mas Gali, tenang Mas Gali, sabar tenang Mas Gali. Ya Allah Gusti, pokoknya diniati ngaji. Ya Allah, untuk padilai Quran, karo main Quran, besok duwe anak ahli Quran, ahli iman. Allahumma ayo ngaji, neng apa ngajian, mirengke waosan Quran, kanggo tombo dandani iman, supaya ne uripe selamat aman. Ayo ngaji neng pengajian solawate jo ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Iyo ngaji karo kiai wah mesti mengkoti dongani. Yo ngaji ning sida mulya salah ning sida mukti muga-muga murah sandang rezeki amin murah rezeki amin sida mukti amin sida mukti murah rezeki Macedor. Lah sing cedak son iki malah ndingkruk ora balik kok meneng ae. Sing pojok kono bae tok ndingkruk kok ora balik iki. Ndingkruk kok ora balik, iki mesti ngantuk getak macedor lah dalah. Kaget Mbah ya Allah. Nek kira-kira anake sing kaget nganti lono-loro panas, golek godhong sangketan karo sawanan, karo njaluk rambut kuning demak rono. Kowe njaluk rambut ndi wis tak takeni. Lanjut. Oke, baik. Pun. Siji niate nggo ibadah. Nomor loro kanggo ngetokno banyu. Sakinah mawaddah warahmah litaskunu ilaiha. Iki litaskunu karepe napa? Ning kono maksude anteng tentrem sakinah tenang ning gone wadahe dewi-dewi. Aja diecer-ecer karepmu dhewe rungokke niki. Litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah kasih sayang mulo jenenge takwa taqwa walib tak tawaduk saling hormat menghormati konaan rimo panduming Gusti wusah lapang jembar manah hati alif ulfa kasih sayang salami aja mung manten anyar tapi nek kok tukaran ya Allah nyuwun sewu Pak niki tujuane lha apa golek dulur litolabil kurobat kanggo golek dulur ngger umpama urung kenal Pak Agus iki dadi bapakmu urung kenal Ibu Meka ya iki ibumu kowe gelem bojomu kudu gelem keluargane. Oh alah ya Allah nyuwun sewu kula mun matur kala wau nikah hukume sunnah bekti wong tuwa hukume fardhu ain aja pisan-pisan wani wong tuwa ana dawuh ngene idza tarakal abdu adu'a lil walidaini faqad yang qatiu anhu rizqa sapa sing ninggal ndongake marang wong tuwa urip ora mbok mulyakno mati ora mbok kirim donga padha karo nutup rezeki sing bakal teka ruwong iki aja pisan-pisan kowe nglakoni sunah kowe duwe bojo wani karo ibumu ngeden 9 wulan 10 dina ora bejo soroh nyawa kowe ora metu teko telole ngeden kaya ngono lekasan 2 wulan bingung wong pirang-pirang 4 wulan kejut-kejut kei nyawa ngapati utang dilakoni demi jaya bang bayi 5 wulan saya gede 6 wulan mundul-mundul ning batuan hawane arep nguyuh nggih napa mboten Bu wong kula nggih ngoten kok
7 wulan bayi iso gedhe 8 wulan bayi mancal-mancal golek dalan ngono iki dhisik-isik surat Yusuf surat Maryam ojo malah kejak karo kiran tutupen botolmu lah dalah bayi joget ndas ning dhuwur sikil ning ngisor metune kangelan sesar kaya ngono kuwi wacane surat Yusuf surat Maryam sebul bayine salto ndas gampang metune sikile lho dikandhani kok iki donga 8 wulan ya Allah mlumah kaya gunung segih-segih le ambekan miring kaya prang glimpang mengkurep malah kaya timbangan ndodok kaya celengan macan ora percaya golek ana wong sing meteng jajalan kon ndodok persis kaya celengan ya ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor maksud kula kaya ngono rekasane dadi wong tuwa aja pisan-pisan ki wani karo wong tuwa 9 wulan punjo 10 dina buka loro ya Allah larane buka 3 ya Allah dhuwur ayo nduk wis ketok rambute nduk lah lho ajen ngono kok lanang wedok gelem ayo nduk koyo ngono ki kok bareng wis gedhe disekolahke dipondokke di ngajekke sarjana bareng sugih duwe bojo duwe anak ya Allah wong tuwa kok guak ning ngene panti jompo arep urip mulya kok ngendi kowe le kowe iki nek kepengin tekan pekelaosan kudu lewat dalan sampeyan arep nyabrang kali kudu lewat jembatan senajan jembatan rada elek-elek kudu mbok liwati nek kepengin lewat tekan tujuan sampeyan ridho Allah biridul waliden nek kepengin ketemu Gusti Allah kudu lewat wong tuamu senajan wong tuamu goblok bodoh ireng kuwi wong tuwa kudu dadi lewatan jembatanmu aja pisan-pisan yo kowe wani karo wong tuwa karo dulur sing ngakur sallallahu alaihi sayyidina Muhammad lito labi rizki nikah itu tekoni rizki wis tok kancamu dulur pakmu lek kabeh do ngamplepi berarti modal mulai dugi wis tok rabi kere disugihke aja kuwatir pakmu lek mbiyen ra ndek apa-apa saiki sugih mobil anyar kuwi kredit le delalah ya iso ngangsur pokoke anggere rabi sugih Allahumma tujuane omah-omah kudu nasri kanggo ngrekso nasab ben jelas ben kalih ben cetok ora kok anak yang ku kandung ayahnya sekampung piye to mulai ana pernikahan akad sing bisa ndadekno halal antawise wong wadon karo wong lanang berhubungan kegepokan sesenggolan uga suwijine ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan ngeremno peninggal ben ra keluyuran belayangan pecicilan jenenge pernikahan sakinah mawaddah rahmah tenang iki mergo nek wis duwe bojo iki wis rada tentrem ayem Allahumma iki tujuane omah-omah nailul ladat kowe mengko bakal entuk nikmat ladat nikmat ya Allah aja ngantek lali sing aweh nikmat nek subuh adu salat njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa nduk pake pas lunga alhamdulillah ya Allah Gusti wong karang ya pernikahan sing kula omongke ya nikah-nikah niki to nggih sallallahu Muhammad pun ngantuk napa dereng lanjut monggo Pak Wakil Bupati wedi kundur aku ora enak kali Pak Wakil Bupati kok niki mesake awake kesel saya tugase pirang-pirang kok ya Allah ampun inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya mboten napa-napa saestu Pak Wakil salin jenengan sesuk tugas kok penting banget niki wong pejabat niki ya Allah pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon Pak Wakil pun biasa pun jarake suwe-suwe bongko dhewe kok itu mungkin kumpul kiai untuk berkait kiai wis diintini kiai mboten napa-napa estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat amin Allahumma nulat ayo dibawani kersane monggo nggih kae ngocek kok ya monggo niki saestu monggo nggih ayo dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik Pak Wakil monggo saestu nggih mboten kula pun paham saestu kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesake to sing undang larang-larang sallallahu Muhammad ayo esuk kebiduran piye heeh oleh ngene Gusti Allah ngono nyuruh nilai perahu ya ayo nduk dibawani nduk pokoknya Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat monggo ya udah dibawani disenggai bareng-bareng guys gawe melek matamu lho kayono
ngamuk wae nyedak iki cah kok persiapan karepe dhewe cah kuwi. Dijak omongan ngene-ngene orang marang diblas balang ae. Iki persiapan kowe le. Nggih. Iya. Kelakon mulya kae ana padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan kelakon ya sida mulya dumukti besur janing jaman katelah desa sida mukti. Iki terusake Bupati gendonga dhisik. Ketoprak sik iki. Mungkin jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan sing kuat entenono ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto. Pancen kaporo nyoto. Geger gember ana iring kiwa Kadipaten Pati 250% pajak diunggahno ladalah geger gember ewer-ewer Sang Adipati Sudewa Papunjara ngono. Iki mapan sik. Niki jar mulane enten sing aja maksud iki. Lanjut iki. Lanjut. Pun los kok iki. Ayo nduk dilanjutke. Heeh. Kentongane digunakake kok. Kok yo karepe lah ngono lho kok ya. Iya. Lah iya kan ketoprak bakaran kok. Ngeksi. Iya. Sing peparing ben urip iki ora montang-manting gresula tambah rekoso grundel ngedumel tambah kepetel nek kula jenengan kok eling insyaallah ora montang-manting. Allahumma aja seneng golek eleke wong liya ati-atos ayo tambah nono wong ngaji ora bendina ya Allah siraman Quran innamal mu'minuna niki innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung dari paseduluran ikatan perdamaian nepung sanak kadang dami siji lan sijine mula MBC iki ayo ranting-ranting dikompakake datang ketua MBC ayo sing sabar pancen wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter akhirnya ora bener bumi saiki do keder bumi keder dadi horeg menungso dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek wong tuwa saiki wis do ampek ambekane do sesek mikirke anake do koplo congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletek-keletek anake wedok yo do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane iki nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek gara-gara mulai panas susah kita iki ayo nduk urung lebar gawe apa ayo nduk ya Allah wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu ayo nduk Kepati hamba
matur nuwun. Jajal kira suarane piye. Ayo segakmu piye jajal lanang meneng kok judeg kowe ayo jajal. Ngaji Mas, monggo ngaji, yo padha ngaji. Manut dawuhe Kiai ngaji, ngaji. Iki sedake kabeh iki ngene ngono. Karepe dhewe kaya. Ayo. Esuk wisata ning Pelawasan. Yo sarangan. Iki saringan kene iki entuk tok syukuri ya. Ning ngaruh kakok-kakok saringan tekan mburi mentem kabeh. Ayo. Sing pakat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih bil jari wa tanwini wanida wa al wa musnatin lil ismi tamyizun hasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Itoha ora rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'an. Kowe wedya mring Gusti kang kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki, ya Allah. Wong tuwane ahli wiridan, ahli Quran, anak do omben-ombenan, gak sida wong tuwa munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida'. Sing iso ngrafakno mulyakno munggahno minterno ngapikno derajate putra ngambil maknawi ibtidak ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak. Iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab atas pendidikan anak ka keluarga, ibu ikutan B budi utama. Bapak ibu sing wajiban ngei ilmu ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadakarofu khobarin bil mubtada kadakarofu khobarin bil mubtada. Nek anakmu kepengin iso dadi khobar iso kholasoh, iso sejarah, iso hadis, iso Quran, iso ceramah, iso ngomong dadi khobar. Iki sing iso ngrafakno khobar sapa? Mubtada. Pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama, kiai, guru, ustad pasrahno. Berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno. Pasrah kelawan kiai. Ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu hurufe 3 ngain lamim ain iliyin munggah derajate lam lainun lemes kaya wes luwes mim milkon mulukun malikun
Wong sing dadi ratu, wong sing dadi bupati, wakil bupati, dadi kiai, wong sing duwe ilmu. Lam layu lemes kewes luwes tenang. Mula ngain diwaca kasroh, lam diwaca syukur, mim diwaca domah. Ngain lam mati kasroil, mim domamu ilmu. Ngaine diwaca kasroh. Kasroh karokat sing ana ngisor. Nek kowe gelem andhap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru, kowe andhap asor yai, anak kula kersane pondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula klopi. Ruwono iki. Sallallahu Muhammad. Lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok. Kok anak pengen dadi kiai andhap asara santri, bekti yo kelawan kiai, kowe kasroh dhisik ora apa-apa. Wa mayalil mudhofa yati khalafaan gufil rabi idama khudifa. Senajan kowe dadi mudhof ilaih ra apa-apa, wasane ajur ra apa-apa. Kowe dadi idhofa sing mudhof ilaih loro. Kowe diwaca jer ra apa-apa. Angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab. Kowe kok gelem jejer kiai sing mulya. Kowe besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya. Allahumma amin. Ngain diwaca kasroh le sik le, lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang. Nek wis mangkat sabar rasa mulih. Ngaji kok mulih angger pamit bae mati, angger pamit bae mati lho mbae sapa? Aku nek bocah kok mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian. Nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undakan lancan deresan lek ndang khotam. Mula pondok iki sing tenang mim domah. Ilmu domah niku artine kumpul. Besok kowe nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna. Amplop teko gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Lho kenapa mboten? Mula anakmu kon ngaji. Kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan. Kiai kok ora mbut gawe duite pirang-pirang. Mergi sing kerja ki ora awake, sing kerja ki cangkeme iki lho. Nek lambene iki akeh obah-obah, kerjane ora kakan pola. Medun ngene iki lho, kes tak kandhani Lukman. Lho nggih napa mboten? Ngene kon ngaji kok emoh ya Allah Gusti. Pegel aku rasake. Iki pondok pirang-pirang ora duwe duit utang. Nyong ngomong nek gratis. Nek nyatane ora duwe. Pakane tuh pakane motor. Ya Allah mobil duwe kok ngakune kere tuku si PKH ngono jajal. Astagfirullahaladzim. Kok syukuri ten pundi mula niki monggo kula jenengan ora kok ngalali sapa-sapa monggo. Niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana. Sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik le, kasroh sik ra apa-apa. Bil jari watan win niatmu sing kenceng. Tujuan teko ngomah tulisi kitab ingat pesan mama iku niat sing kenceng. Bil jari watan nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane pangeran seneng maca Quran, poso dalail, poso Quran, poso manakib, poso muteh, tarik kuruh sik santri-santri niki undang pangeran. Engko bakal entuk al ilmu al ma'rifat, syaratne kepengin entuk al ilmu musnadin lil ismi. Kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustaz kiai guru, kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai ustaz guru. Aja kesusu golek jeneng, sing penting jeneng. Nek kowe duwe jeneng ku jendang merok-moro. HP-mu anu iki lho ganti anu mic-mu iki lho. Suwe-suwe tak buanting mic iki kok. Ngene ganti kraker-kraker. Ya, bayang iki. Mbik kok iso mutamati kabel iki lho. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Iki Kang sing nomor iki Kang, gen laris sonmu Kang. Niki santri-santri, ya Allah, santri SANTR lah itu. Guys. Monitor. Ngono kae. Jam 11 punjul seprapat. Lanjut. Oke, baik. Iki nek tak gembleng santri-santri iki ya Allah Gusti. Pun penganten tenang pikirane. Ditenangke sik pun sugih-sugih umroh kabeh. Amin Allahumma. Sing penting aja seneng golek elek wong, ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Amal kula jenengan durung mesti ditampa. Ora usah golek eleke wong liya. Ya Allah, iki dina senengane ya Allah. Ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak iku napa? Qaswatul qalbi, ati wis atos. Pengajian mung tanggapan ki mung dianggep dagelan mun rak mantuk ora kepethuk nggih ora kepanggih. Beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku. Beber ilmu siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu. Nek ora ngene iki ora payu kok. Gegere dunya ya Allah, kilatul khayak wong wis ora duwe isin.
Wis saya tambah tuwa, rambut saya putih wayahe mulih, untu ompong wayahe ngerong, pipi saya kisut cedak bolongan siut. Ora krasa. Ya Allah. Wis saya tuwa, lagune mengke dandang gula, ndang tobaton, ndang tawajuhan, ndang biaton, ndang dikira liku li syai'in siqalun, siqalu qalbi dzikrullah. Kabeh ana sing nganggo ngumbah. Kula jenengan kotor, ayo dikumbah. Oh, kelambine leboke mesin cuci, omahmu iso mbok saponi, tapi nek ati apa sing kotor ngombe ngangge napa? Zikrullah, zikir dateng Gusti Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ayo dikumbah Pak, ya Allah. Kok ora izin jenengan didelok Gusti Allah. Tumindak apik Gusti Allah nglirik, tumindak Allah Gusti Allah pirsa. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol, ning pasar kowe ora samar, ning kebun ora gumun, ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik iso tumpukan dami. Gusti Allah ngerti kilatul haya. Wong kok ora duwe izin ya Allah, tulul amal, dawa pengangen-angenmu. Swidak pitung dosa cara tanduran wayahe panen, umur 8 dosa kok urung dipanen, malaikate kelalen. Mbah, ayo ndang tobat, ayo ndang taat. Amin Allahumma. Ya Allah, idza faraqur ruhul badan, nalikane roh wis pisah kelawan badan, Pak. Mau bungah-bungah, mau seneng-seneng, mau kelon-kelonan. Saiki ayo ngragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene. Ayo kaya ngene besok diodel-odel singgah digecek malaikat apa ora ya Allah. Ajamaat dunya, amit dunya jamaatka. Ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya, apa ta bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga. Menungso, apa ta sira sing ninggalno donya, apa ta donya sing bakal ninggalno sira. Sawahmu ombo ditinggal bero, omahmu tingkat 3 ora digawa, mobilmu songo ditinggal lunga, anakmu nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungok. Akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Ana ta sira sing mateni donya, apa donya sing mateni sira. Sirah gawe sikil-sikil, gawe sirah awan bengi-bengi gawan lem nyungkir walik. Ya Allah, idza muti alal mughtasili. Nek wis diwadahi padusan, nek wis diwadeni ngene padusan, ya Ibnu Adam, ya Ibnu Adam, monggo nggih monggo nderekaken, monggo sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Ya Ibnu Adam, ana ta sira, ya Ibnu Adam, tadhabu ila safarin baitin bi ghairi zatin. Anak Adam, kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang, aja ngantek sangumu kurang. Ning donya utang tangga iso, ra iso mangan njaluk kanca kena, ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa. Ya Allah, kowe numpak Innova, kowe numpak Pajero, mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh, numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibuntel kafan, Pak, nek mikir kados ngeten iki Masya Allah, ayo sak polah sak jangka namung pados mardotillah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepah tambah istiqomah anggenipun ngibadah. Amin Allahumma. Sing mantene ya sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Ya Allah Gusti, yo dibawani gegarane wong akrami. Ayo terus wayangan, monggo ingkang badhe wangsul melih sinten, anggo mulih kabeh ya. La ilaha illallah, monggo. Kekarani wong akrami, sone iki iso kontroli kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo, iya nduk.
wong bebrayan bale wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine, Pak. Ayu pira suwene. Ya Allah, nek ijih nom ngeten iki rupane ayu. Saeseman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kempong pira ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo wis ora duwe untu. Ya Allah. La ilaha illallah niki kali muhasabah. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak balik niku ilmu, Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan, ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al kalbu. Omah kira bakal teleponi malaikat nek omah iki iji ono asune. Kibria, gumedhi, sombong, kumetak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya. Ya Allah, ya nduk terusno nduk. Among ati pawi tane Muga-muga ati kula jenengan kesiram Quran tambah iman. Allahumma ayo nduk. luput pisan kena pisan. Mas Galih nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma ayo nduk, kengko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngaten nggih? Heeh, nek urung jam 12 ndonga, arase urung mengok, malaikate urung medun. Ndonga urung mandi, mergo malaikate urung dugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Iku nek kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kere-kere. Ayo nduk lanjutke. Ya Allah. Yen gampang luweh gampang. Ya jenenge judu nek arane gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan kok. Nek semene gampang ya Allah mangkat kerja numpak bis. Untel-untelan wedok kepidak sikile, sorry ya Dik. Jaluk nomere dadi judune nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu iki hasratmu keduren kok. Wis sembarangan saanane ngono sampeyan kok ya. Lek ngepingin aku. Ayo nduk lanjut nduk. Yen angel kala Angel yo ora kaya juduk
telung perkara kang tan kena kapurba pangwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judul rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye to kok miki kok iso metu-metu sing mati sing ndi to iki? Oh, kontrol kae. Mati urip paten ana wae lho. Paten ana. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki, jodoh nek angel ki ya ora kaya jodoh, pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati jodoh rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo, lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku, tak tukono bebono mobil dipajang ning ngarepan sing lamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rapi mobil didol. Lah dalah. Terusno nduk terusno. Ayo. Tan kena tinumbas harta pangkat rizki disogok duit ya ora iso. Mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso. Jodoh dibayar piro, nek ora jodoh dibayar piro ya ora iso. Ditibakno dijunjung teboke apa enake? Ya nduk junjung. Nggih mbut gawe ayo. Sekat. Sosroping Sang Hyang arepa gumantos tengah wekdal. Tabuh leng-lenging driya mangku-mangungkung kanduan rimpang. Setengah kali welas muga sama waras ikhlas pitungkas utang lunas bekakas-akas. Lenggah Siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati iya Sang Pujangga Pandhawa titising Wisnu Sang Bathara Prabu Krisna saka lafal Harisna nganggo sak nganggo sin nganggo sot nganggo artine nandur nganggo sin artine jaga nganggo sot ikhlas murni. Sapa ingkang nandur becik mondo apik, sapa ingkang nandur ala ing ngono wae ning sirna, sapa ingkang jaga awak bojo anak keluarga saking panasing geni neraka ku angfusakum wa ahlikum naro bakal klumpuk sak keluarga mengolawing swarga. Ingkang ikhlas murni ngupadi ridhaning Gusti Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewu Negara perang jurit Pandhawa kelanten kapimpin kang mung dening Kusir Narayana Prabu Krisna. Ora gampang lenggah kamulyan jati kauji coba Sang Pujangga kagungan putra nyabang sumbira ora bekti kelawan wong tuwa. Raden Steja Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa. Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Krisna ketekan kelawan kan putra pangandika ingkang dereng gawe sing lisan. Anakku ngger bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Ketinggal wajah-wajah padang kabusek kotoran semulan poso siap
Iki padha halal bihalal kosong-kosong kelawan kanca dulur silaturahmi ya. Ketinggal wajah-wajah swarga nglumpuk kaya ngene. Muga-muga sing do utang iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali. Ya. Dintrime kaya ngene, Nger. Kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus? Ora katimbalan swalang Dwarawati, anakku Stejo Bamanaraka Suratu Traju Tresna napa nggih ngaturaken sungkem budi kunjuk. Pun putra Stejo ngaturaken sembah budi kunjuk Kanjeng Dewaji. Iya nggih iya. Iya. Sembah bektimu Kanjeng Rama Tama ya wis pangestune Kanjeng Rama wae ya nggih tamanana. Mugi dados jimat paritipun sajiwara kula Kanjeng Dewaji nggih. Asat keringetmu sakwise istirahat lenggah. Saiki ki matur napa? Aja kesuwen. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media. Iki subuhan namung media dakwah wayang iki ringkesan. Mula satset las das jam 12 donga aja kesuwen omongan nganti siji-siji mulih kuwi siji lunga kowe ndonga ora duwe kanca. Mula matur ya nggih. Nyuwun pangapunten galak kasrung tembung menawi wonten salah ukara putra nyuwun ing samudra pangamsama Kanjeng Dewaji ya ora apa-apa piye nggih. Warata ingkang kula tampi napa leres. Adi kula Pringgondani, adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji. Iya nggih. Pawarta sing mbok tampa ora kliru. Adimu pancen dina iki kaijab kabul kala wingi malahan ngrawuhake Kakang Semar Sakwajabala saka Demak Bintara paling panjul donga Kanjeng Dewaji. Piye nggih? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji. Kula niku enten titik-titik kelawan Endang Pergiwa. Ning kenang apa bejo ingkang nampi Gatotkaca. Mboten ketrima napa Kanjeng Dewaji, sengkala napa Kanjeng Dewaji Kang Putra Stejo. Aben-aben dewa nibakno wahyu sing nampa Gatotkaca. Aben-aben kabejan sing nampa Gatotkaca. Rabi wae kok Gatotkaca. Senopati Ngaloga parang Baratayuda milih Gatotkaca. Napa kula ora iso mabur, kula mabur iso. Apa kula kurang katos, dada kula atos. Ngrembug apa to nggih ngrembug apa? Sareh to nggih sareh. Pun ngeten mawon blokasta blakotan terus terang. Kula suwan ngabiyatra dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu. Dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayangan Sulalaya wahyu ampun tiba Gatotkaca rabine bubarna. Jagat dewa jagat. Perkara halal sing dibendu Gusti Allah wong pegatan. Widodari wong ayu pirang-pirang yo nggir. Aja kaya ngono wis kajatuh krama kalawan adimu Gatotkaca kuwi adimu nggir kowe tunggal mbah. Aja kaya ngono Kanjeng. Adi-adi, cinta-cinta. Sing kula tresnani, sing kula sayangi. Rabi karo Gatotkaca wong ayu. Pitik cilik ditaleni gede-gede kejegur genthong. Cilik-cilik tak openi bareng gede kowe ora rabi karo wong. Gawe lara atiku Kanjeng Dewaji, ora iso misahke Gatotkaca. Wahyu mboten pun paringaken putra Stejo napa kelakon Dwarawati. Kula punjung batang sayuta Kanjeng Dewaji. Nuwun pamit. Kae iki apa bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to yo ngger. Wong ayu pirang-pirang kok. Wis dinikah kok yo dadi senenge bocah kae. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abangi pirang-pirang. Sing dhe bojo aja dirusui. Wong sing prawan iki pirang-pirang. Bocah kok kaya ngono je seneng rondo wae kok. Adiku Pandhawa, adiku Di Werkudara, Kakang jaluk ngapura.
Kakang Semar, kowe arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar semek mesem ora samar. Semar mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala sampeyan bangun kayangan-kayangan Junggring Salaka. Bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kawan sira Kakang Semar, aku cemburu karo kowe Kakang Semar. Kowe pamomong aku pujangga. Akhirnya aku ketiban. Afat anakku ra ndek tok-tok kropo, anakku ra ndek unggah-unggah, ra ndek agama. Ger anakku ger Gatotkaca. Sabar yo ger. Kowe bebrayan bali wis monite bae to ning gesang jegur segaring karupan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna. Sing sabar sing kenceng. Rapatno barisanmu yo ger, perkara telu sing tak welkas karo kowe yo ger. Lengo kayu gapuk, lengo nek sing siji meneleng siji lunga. Kayu entuk kaya guyu, ra entuk kaya guyu. Gapuk nek lega-lega yo dipuk-puk. Nyuwiji nang pangeran. Ger, anakku ger. Lanang sing pantes nampa wahyu kanarendran dadi senopati Ngalaga kowe karo Kaca apa Seteja sing atos dodomu apa dodoku di adiku di sing pantes rabi kowe apa aku yo lapangan pelaosan digelar di yuk jadi sing atos kowe apa aku Garut Kaca tangiyo ojo kelon di aku sing teko di Sae dumbe Gus sae ampun emosi paman enten apa siagakno kowe Patih Pancatnyana ya pamanku Patih Pancatnyana wong traju tresna klumpukna ngluruk nang Pringgondani aku arep jadi ketrimaning uripku sing pantes nampa wahyu Seteja apa Garut Kaca tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngomburi kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teka wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Garut Kaca Antaraja Wisanggeni kowe tanggung jawab Gus, kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang. Wahyu tasih kathah, kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyantuh Gusti Allah maringi kiambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nyuwun rega pinten? Ora kuwi. Rega-rega kaya ning hotel iki. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak bisa seperti itu. Hatiku ra iso pisah. Hatiku ra iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas bermata, beri pokok kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku. Rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba.
Kalau ku tahu begini, tak mau aku bercinta. Lebih baik kini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro, cintaku aku bawa kemana? Wis merasa kayak ngomong. Wah gaya malah dangdutan. Iki mau joget keliyar kemana akan aku bawa derita hati yang. Wis. Gatut Kaca, kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Wah, mangkat bayaran ra mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah tak turutane ya wis lah hidup-hidup olahraga tengah malam Wadyabala Traju Trisno ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Teja Bama Narakasura ngluruk nang Pringgondani gegeri Yo Buri. Bosik ngene ora sak suwen iki perintah ngaji ngolek teri kelangan bandeng maksudipun mentelengi kiai subuh ra iso tangi oh ngoten tanggung jawab kula mengke mulih pengajian kula keloni tindeni bantal guling sing kenceng motone kula lim alteko arep nguyah kula sumpeli bekakasi arep tangi glebletake ndase gak sida subuhan bagus cocok ojo ngantek ana do subuhan. Tugas kula napa bos? Tugas napa bos? Kowe lawang desa Sidomukti masjid kiwa tengen lawange jaga. Tugas kula mengko nek ana wong kledang-kledang japapat nyekel mik andan teka gulune tampun sakeme kae. Kula aplau bengak-bengok ora ngenek wong kelon. Siap bos, ayo Kang. Kowe karo aku kabel mik suwek. Mengko nek ana nyekel andan nyekel mik tetep ke lambe nyetrum ndret-ndret bongko. Bagus. Tugas kula napa bos? Kowe aja ana wong syukuran. Aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan do golek biduan. Sawen lebih kotang ana ombe-ombenan iki ana sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Wanase ora karuang ngloap-lop bengak-bengok jam 12 kurang seprapat ra medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masa opo kowe? Ya. Kowe aja kuwatir engko kei roti butel-butelan kowe. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian undang napa dangdutan. Jogetan saweran lebuhe kotang. Aja nggo biduan sing kudungan bareng ngunduh tawon. Biduan sing roke rodok nyincing nek joget rodok mleding wah biar golek sing larang papala palapa ndak keliru ngatekan ya wong Pringgondani Antasena Caidan
kowe aja mlaju dhewe musuh Antasena padha padha karo nyidam terbelo-belo kabeh bareng-bareng gawa jala kamburi Antasena dijala dipingkut gawa tengah wana keprindhase uyup getih bareng-bareng dhewean modar kowe Kaca sing sabar ya Le Endang Pergiwa sing sabar maju kena mundur kena ora nuruti perintah rajaku tak turuti aku salah ya wis kudu manut
Sita. Mel. La ilaha il. Muga-muga rada lempoh. Iso umroh krana dzikir la ilaha il. Mbegegek ugek mbegegek kuwi kenceng ugek kuwi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gondelan agama. Sedelongkas tengah wengi bareng-bareng donga. Hei, iki ana wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir do mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku wong mulih kabeh aku ngomong karo sapa? Ini ora tak tilai jebul entek suwe-suwe bar iki. Iki ana wonge. Lanjut. Iya linggih meneh aku. Aku ki kuwatir kok. Kangane terus mulih hadine melu mulih. Gusto ha, kowe arep mulih sisan ora kowe? Pengajian gedung rasa teko daripada urung donga mulih ngono kuwi wae. Kecuali nek bupati wong padha kiyaine kok ngawur cah kowe. Kok malah wong guru ngantek arep mantu barang kok ya ora rembukan barang kok mulih dhisik. Nek wakil bupati ya pantes. Kae ana acara sesuk lunga. Aku ya arep lunga. Lah kok malah lunga kabeh. Kae ana apa kae? Kok kon nglumpuk kabeh iki ana apa? Ah, ngeten Gus. Kang Raka Mas Bagus Gatotkaca badhe kajatuh krama ijab kabul sampun wingi dina kelawan Mbak Yu Mendang Pergiwa. Pun kula nekseni kula melu ngayu bagya mangan gedhen kok. Ya terus iki ana apa? Ah, ketiwasan. Wong Traju Tresna gawe geger Kakang Stejo. Wah, masalah bos. Bos iki maksude piye? Lah kowe bolongku to. Bosku, CS ku nek iki arep bakal kowe tak jak bal-balan. Lah kok yamene bal-balan iki bal-balan ndasmu to. Wah, masuk iki. Piye? Ana apa wae? Patih Pancat Nyono ngoyak Wadyabala Traju Tresna mluruk nang pringgondane bocah kok nyidam terbelo buta kae. Wong bebrayan bale wisma kae jab kabul kakangku Gatotkaca. Aku sing bakal jagang kenceng. Ana wani gendak singala Kakang Gatotkaca. Oh, musuhe Antasena. Lho, kok aku iki piye ta? Kowe iki sing nantang kok iso malah aku. Yo kowe ambek aku. Lah ngono ku ya jelas to. Kok lah ngomong bengok-bengok dhewe kok terus Antasena. Lho, kowe kan iki jago pukul to, Bos. Di mana Dewi Sanggeni situ pasti ada Antasena. Iya, beres to. Ning yo aja lali uang makan. Oh, beres. Niko Kakang Stejo ngadu jadi dodo kelawan Garut lanang Kang Gatotkaca. Ojo di maju tak gentar membela yang benar. Bojo disampe, anak disampe, toh nyawa. Ana bojo di nyek kok malah dikeki. Iki wong edan Kang Gatotkaca. Urusan Patih Pancat Nyono sak Wadyabala urusane Kakang Antasena. Aku meneh karo aku. Mau nyuwun donga ya, Pak. Pangestu. Nggih, duga-duga digawa aja ngantek leno. Mangkat selamat mulih selamat, mangkat parah mulih waras. Muga kabeh urusan donya akhirat kabeh paringi gampang. Ya wis tulungamu. Tak tutup. Kakang, aku teko. Kaya rame iki kok. Cah kentir kaya angger maju. Wah, wis mbor kae kok. Jago pukul bocah kayangan tuh Hargodawana. Wis sanggeni putu Bathara Brahma, butuh bu apa ki dewane geni. Wah, lunga nggo rokok rasa gorek. Akhire didol rokoke. Ora diobong dimothok. Ya. Semangat bocah kae. Nih, aja kuwatir. Aku ning mburimu.
aja ngantek nyamplik Wisanggeni nyamplik Wisanggeni padha karo ngamuk Antasena wah pamit. Sejo becik ora kok leksanane padha karo ndeder wiji laraning ati tansah was-was tondo yen ora saras seneng ati ndawakno umur wong loro do ngarep-ngarep waras wong-wong waras padha dadi loro lembah malah gawe kunceling pribadi wong andhap asor bakal dunggulke wong unggulke bakal diasorake Semar ora sare aja seneng golek eleke wong liya aja seneng gawe gendak singkala aja seneng ngrebut bojone wong liya lah nek ngantek gawe geger sembur kowe. Kacarita kali welas mung kari 5 ambyak Garutkaca Antaraja ana santosin Raden Garutkaca Steja Bapa Naraka Sadu Dada ngrabut Raden Endang Pergiwa ngamuk Garutkaca pirang-pirang saduk glasar Raden Steja paman pati pancat nono krubut Antasena ngamuk Wisanggeni kagremut kajolo pirang-pirang wadya bolong letak rompal sung buta sembur wisa Antasena baning lebon ora numbuk idam letok bekas buta depleman bani Bantara saking ngandhapi Raden Antaraja jedur sikil buta larak patih panjen sigar pelapan. Ceritane mau perang lah gampangane lah. Jamin tek. Mau kan buta ana buta-buta ya ta. Terus perang karo Wisanggeni. Wisanggeni perang Antasena ngamuk, pokoke butane kalah. Ngoten nggih. Sing menang Wisanggeni Garutkaca rabi, oke? Ayo gulai kendile le. Goro-goro sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis sepi ya, Tru? Ning dhuwur atis-atis waya ning mripate ngantuk. Mas muga-muga pengajian kaya werna-werna. Kaya ana dangdutan barang kaya ngono ki mau. Wong ana wayahe ngamuk kok iso dangdutan barang kaya papate pancat ana yanto. Ya wis kono hiburan barang kaya ngono. Ya wis muga-muga piweling kula mboten kathah karo penganten Mas Galih. Angger duwe perkara
telu iki lenga kayu gapuk. Lenga niku nek sing siji menteleng, siji kudu lunga. Gapuk nek ana lega-lega ya dipuk-puk, kuwi dudu barang pajangan tapi butuh sentuhan dan rayuan. Wong jenenge garwa, sing siji sigar, sing siji dawa. Ya apa aja saru-saru. Lho, nek sigar kabeh terus piye? Dawa kabeh arep lapo? Sigar kanggo wong lanang kudu bisa nyegar wektune, ndi sing kanggo nyambut gawe, ndi sing kanggo ngibadahi, ndi sing kanggo bojone, ndi sing kanggo nyambut gawe. Dawa kudu wong wedok dawa pinemune, dawa atine dawa. Manahe ora gampang gugu omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane mbok yo alon-alon. Ngomong iso kaya mudah-mudah karo wong jame wis pas jam 12. Ya tapi yo alon-alon tukang gareng kene iso ngrungokake wis ono intine kaya ngono. Gelem yo ngene ora gelem yo kaya ngene. Lah mau kowe iki wakil bupati kon mulih, ya kancane melu mulih. Ya, ora apa-apa dulurku. Semoga-moga kanthi piweling tanah Jawa, ayo ana caraka data sawala padha jayanya maga bathanga. Aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni ngomong sing angewaton. Nandur becik ngunduh apik nandur ala ing kono wahyuning sirna. Gono co cipta rasa karsa karya sayek sakati manunggal dadi siji ati loro kudu dadi siji ora kena ngrujak sentul senandika ngalor kula ngidul nek siji lunga ngetan siji kidul wassalam kula kudu akur ana cara ruwet renteng donya iki mergo wis ora padha gelem lakoni kewajiban sing lanang ora ngerti kewajibane sing wedok ora ngerti kewajibane mulaka kawurana hakmu apa kewajibanmu apa nek kepengin diajeni ngajenana pengin dimulyake mulyakno nek kepengin duwe kaca tekani kanca nek ana kanca duwe kaca tekan ana iya aja mruwaco wae kuwi to omongan kok cepet ora karuang wong mbok yo omong alon-alon iki muga-muga kanthi data sawala dasare menungso iki becik ora ana menungso ping diololo mula ora usah golek elek wong liya data sawala mau wis to tansah was-was tondo yen saras wong lara do arep-arep waras wong waras malah do lara lo lembah manah gawe kuncaring pribadi padha jaya nyopi pinuju susah ilinga bungah pinuju bungah ilinga susah padha duwe sejo becik ayo lek dilakoni padha aja jenenge tresna kudu wani nglapi lara sengsara ya yen wis janji kudu mbok laksanani wis dibeat kowe wis kabiltu kowe wis diakad kudu janji kudu dilaksanani yuk nyampurnana urip kelawan sucine ati momong momot mesti mikulai maga bathanga kok gemi iki becik ning gemine wong setil sing ora apik tok lawang nek pengen diwengani maga bathanga ngunggulno diri bakal diasurake wong ngunggulko diri bakal diasurake wong sing anak asor bakal diunggulake nala gareng Petruk Bagong ayo ndonga Petruk dalem mo Bagong Pak bendaramu wis padha nglumpuk Kakang Semar. Matur nuwun yo Kakang Semar. Biasane mung aku ndelok YouTube sampean iso tekan omahku. Rasane senenge ra karuan yo Kakang Semar donganono. Anakku kaparingana slamet rupida sengkala. Wong sing serik muga-muga dadi apik. Sing wong ora seneng malah dadi seneng ya Kakang Semar. Nggih Gus. Nggih jenengan kalan kula Bendara Sang Agus. Mugi kula dherekaken donga sesarengan.